lan ing dalam laikane kacegah syara'an dalam syara' apa istimalul ma'i apa nggunakno banyu fi udwin ing dalam gauta fa illam yakun mangko lamun ora ana iku alaihi ing ngatasé iki udwin apa satirun satir wajibah mangko wajib alaihi ing ngatasé iki wong apa tayamum bagus lusahi lan basuh sing sehat wala tartib lan ana tertib kemaujud bainahuma ing dalam antarane ghuslu sahih karo tayamum lil junub bi kedue wong sing junub. Yang selanjutnya ini menerangkan tentang tayamum sebagai pengganti dari basuhan anggota badan ya. Kalau ada anggota badan yang sakit sehingga tidak bisa terkena air, maka anggota tersebut diganti dengan menggunakan tayamum ya. Ketika tayamumnya pengganti daripada mandi besar, maka bagian-bagian yang tidak sakit, bagian tubuh yang tidak sakit ini dibasuh dengan menggunakan air, sedangkan yang sakit ini diganti menggunakan tayamum ya. Ketika pengganti daripada hadis besar, maka tidak usah adanya tartib di antara membasuh bagian yang sehat ataupun tayamum pengganti daripada yang sakit ya, daripada bagian yang sakit. Contohnya kalau awak sehat kecoba dengkule sing lara tek kena banyu tambah lara ya, utawa suwe warase, maka ketika dia junub itu semuanya dibasuh kecuali dengkul ya, dengkul ini diganti tayamum gitu maksudnya sudah. Karena di mandi itu tidak ada tartib, maka tayamum pun antara tayamum dan mandi juga tidak antara tayamum dan membasuh bagian yang sehat itu juga tidak ada tartib. Berbeda dengan wudhu. Kalau wudhu itu ada kewajiban tartib, maka ketika ada bagian wudhu yang sakit kemudian mau diganti dengan tayamum, maka tayamumnya ini harus menunggu antrian waktu untuk wudhu nek sing lara iki tangane, maka harus setelah membasuh wajah. Ketika kakinya, maka setelah membasuh wajah, tangan dan rambut. Amal muhdisu anapun utahe wong sing hadas fa inna ma yatayamamu mongko iku angis mestine tayamum saweklah muhdis waqta dukhuli ghuslil udwi ing dalem wektune waktu mlebune basuh gauta al-alili kang lara. Fa ing kana mongko lamun ana iku al udwi ing atase gauta apa satirun apa satir fa hukmuhu mongko utahe hukume ikilah kana alal udwi satirun iku mazkurun iku den tutur fi qaulil musannifi ing dalam dawe musannaf wa sahibul jabairi rupane dawuh ka sahibul jabairi. Wasaibul jabairi utawi wong sing duweni perban, artinya luka yang diperban. Kalau tadi kan luka yang tidak diperban. Jam'u jabiratin utawi jabair iku jama'e lafaz jabiratin bi fathil jimi kelawan fathai jim wa ya hala utawi jabira iku aksyabun iku pira-pira kayu au kasbun utawa preng tusawa kang den jejeg ngapa kila aksyab utawa kosab au kasab utawa preng tusawa kang
apa ikilah asap ta kasab watu syaddu lan den talekna apa la asap au kasab ala maudil kasih ngatasé panggonane sing pecah ta sing suwek lial tahimah drapon yen ta isa nutup utawa isa apa jeneng isa dadi daging apa ikilah maudhiul kasri kaya di gip ta apa ya di gip utawa diperban ya cukup. Maksudnya jabira itu perban ya cukup nek kene di apa di gambarna kaya gip iku yamsahu khabare Saibul Jabair ngusap sapa ikilah Saibul Jabair alaiha ing atase ikilah jabira atau jabair bil mai ing kelawan banyu ilam yumkin lamun ora kongan hu ing ikilah Saibul Jabair apa nasuha apa nyopot ikilah jabair ora kongan ngeli khaufi dororen krana wedine bahaya mimma sing perkara sabaka kan wis disiapa ma rupane ya kaya ziyadatu alamin tambah lara butuburin apa jenenge suwene waras tambah suwe warase wasyinin fahisin kaya apa ikune ana bekas lukane waya tayamamulan tayamum sapa ikilah Saibul Jabair sapa wong sing duweni perban utawa iku ya wis dadi istilah Saibul Jabair fi wajhi ing dalem wajah ikilah Saibul Jabair wa yadihi lan tangan lorone Jabair kama hale kaya keterangan sabaka kang wis disiapa ikilah ma wa yusalli lan salat sapa ikilah Saibul Jabair wala adatah lan ora ana balene iku maujud ale ngatas Saibul Jabair ing kana lamun ana apa wat uha apa deleh ikilah Jabair ail Jabair tegese Jabair iku ala tuhrin ing atase suci wakanat lan ana apa ikilah Jabair ku fi ghairi a'dha'i tayammum iku ing dalem sakliyane pira-pira gauta tayamum wa illa lamun ora wat uha ala tuhrin utawa lam yakun fi ghairi a'dha'i tayammum ada mengko baleni sapa ikilah wong ing salat wahada utawi kila pendapat koma iku pendapat kala kang ngendika ing hadza Subhanahu Imam Nawawi fi raudhati ing dalem kitab Raudhah lakin nau tapine Imam Nawawi iku kala ngendika Subhanahu fil majmu'i ing dalam kitab majmu' inna itlaqal jumhur stune mutlakane jumhur iku tadi iku natrapi apa ikilah itlaq ada mal farqi ing ora anane perbedaan aibena a'dha tayammumi kang ing dalam antarane pira-pira bagiane tayamum wa ghairiha lan saliyane tayamum wa sahibul jabair ini menerangkan tentang bagaimana caranya sesuci orang yang lukanya diperban ya, lukanya diperban. Dan luka yang diperban tadi itu tidak bisa dicopot. Tidak bisa dicopot dan tidak bisa dibasuh dengan air karena udzur. Karena udzur artinya udzur nanti bisa tambah sakit ataupun bisa apa jenenge sembuhnya lama ataupun nanti bisa menjadikan bekas yang jelek kalau sembuh, itu namanya udzur. Ketika ada orang yang mempunyai luka seperti itu dan mau wudu, maka dengan cara atau mau wudu atau mau mandi dengan cara yaitu
dengan cara yaitu dia wudhu normal ya, wudhu normal selain apa jenenge, selain membasuh luka yang diperban tadi ya, namanya teknik fikih istilahnya ghuslun shahih. Jadi ketika ada luka di kaki dan diperban, maka wudhunya yaitu dengan membasuh wajah, membasuh tangan ya, membasuh rambut, kemudian membasuh kaki yang tidak diperban ya, yang diperban itu tidak usah dibasuh. Nah, nanti diganti dengan tayamum ya, dengan tayamum. Lah, ketika sudah melakukan wudhu dan tayamum tadi, kemudian sholat, maka sholatnya itu tidak usah diulangi lagi, tidak usah ada. Jika ada syaratnya satu, meletakkan perbannya itu setelah dia suci ya, artinya dia wis wudhu, wis suci, terus lagi merban, maka perban-perban selanjutnya ketika wudhunya dan tayamumnya ya itu sesuai dengan praktek tadi, maka dia tidak usah qada lagi. Tapi kalau apa jenis pas blebet atau membalut dengan perban itu keadaan hadas, maka walaupun dia sudah sholat dengan wudhu atau tayamum, maka wajib mengulangi sholatnya lagi ya. Dan juga lukanya itu adalah tidak pada tempat tayamum, yaitu bagian apa sih, bagian gauta tayamum, bagian fardu tayamum. Ketika lukanya atau perbannya itu di gauta fardunya tayamum, maka juga ketika sholat dengan menggunakan wudhu dan tayamum pengganti dari perban tadi, luka perban tadi tetap ada. Itu menurut kaulnya Imam Nawawi di Raudhah, tapi kalau di Majmu' tidak ya, walaupun lukanya yang diperban itu di gauta tayamum tetap tidak apa-apa. Wa istaratu lan syarat nafil jabirati ing dalam jabirah utawa perbane apa Allah takhudha yen ta ora ngalap apa kira jabirah menasahi saking gauta sing sehat, ora ngalap ilama kejaba ing perkara labuda kang ora kena ora iku maujud minggu saking mah lil istimsaki maring dinggo nempelake walusuki lil istimsaki karena arahe nalani walusuki lan mlester wal isobati lan blebet wal murhib lan ngai obat wanahwiha lan sepadene ikilah lusuk alal jurhi ngatasé tatu kal jabirati walusuku deng ya Gusti, salah. Walusuku utawi mlester walang iso batu lan blebet wal murimulan ngai obat terus ditutupi warna walan sepadane lusuk alal jurhi yang atase tatu iku kal jabirati kaya jabirah. Sahibul jabair atau sahibul jabirah yang saya terangkan tadi, yaitu ada syarat lagi, yaitu blebete, pembalute utawa perbane itu syaratnya adalah
eh, harus pas ke perkara yang sakit tadi. Saumpamane mengambil bagian dari anggota yang sehat itu sedikit saja ya, sedikit saja, tujuannya untuk merakatkan. Ketika dia itu mengambil bagian yang banyak dari anggota badan yang sakit, anggota badan yang sehat perbanyak, maka itu tidak memenuhi syarat, maka sholatnya harus iadah, wa tayammulan tayamum sampai ke lawang likullin wa tayamum sebagai lawang likulli faridatin maring saben-saben salat fardu siji. Jadi tayamum satu digunakan untuk salat fardu satu, tidak boleh tayamum satu digunakan untuk salat fardu lebih dari satu. Beda dengan wudhu ya, kalau wudhu itu wudhu satu kali bisa digunakan salat berkali-kali ya. Kalau tayamum satu, salat fardu satu, karena ya tadi tayamum itu bukan izalatul hadas tapi istibahatus salat. Paman dzuraten lan salat nazar siji fala yusma'u mangko ora ngumpulake sapa kelawang bena salatai fardin ing dalam antarane salat loro fardu bitayamumin kelawan tayamum wahidin kang siji, wala bena tawafaini lan ora ing dalam antarane tawaf loro, wala bena salaten lan ora ing dalam antarane salat wa tawafin lan tawaf, wala bena jum'aten lan ora ing dalam antarane Jumat wa khutbah lan khutbah Jumat. Walil mar'ati lan iku kedue wong wadon ida tayamamat ing dalam nalikane tayamum sapa mal'ah ditamkinul halili krana ngangake bojone mar'ah, artine ngangake ku ben oleh dijima. Jadi di ini berhead ameh wis lebar head ameh adus ora ana banyu sidane ndekne tayamum iku jenenge tamkinul halal. Antaf ala utawi nglakoni sapa iki lamar ing kelah tayamum ing kelah tamkil miraron kelawan bola-bali. Tek tamkinul halal dengan menggunakan tayamum boleh berulang kali. Wa tajma'u lan ngumpulake sapa ikilah mar'ah benau ing dalam tanah tamkil halal wa bena sholati lan ing dalam tanah sholat bidzal tayamum kelawan mengkono-mengkono tayamum. Maksudnya dia tayamum untuk sholat, kemudian digunakan juga tamkinul halal juga boleh, maksudnya ngono. Tapi tidak dibalik, dia tayamum untuk tamkinul halal kemudian digunakan untuk sholat maka tidak boleh ya, kayak di dalam bajuriku dhahiru qauluhu wa tajma'u bainahu wa baina sholat bidzalika tayamum. Dhahiruhu annaha idza tayammamat li tamkinil halal ya juzulaha an tajma'a bainahu baina sholat bidzalika tayamum wa laisa kadzalik li'annahu yamtani'u 'alaiha idza tayammamat li tamkinil halal an tusalli nafilah fadlan anil faridah wa fadlan anil jam'i bainahuma fa innahu minal martabatis salisah ya. La wasawwara ba'dhum kalama syarih bima idza tayammamat because di salat falaha an tajma'a khina id bainahu wa baina salat bidzalika tayammum. Wa qalu ta'idai musannaf wa yusalli bitayamin wahidin wa yusalli rupane dawa wa yusalli bitayamin wahidin wa yusalli lan salat sapa ikhlah wong bitayamin kelan tayamum wahidin kang siji ma ing perkara syaa kang karep sapa ikhlah wong ing ma minan nawafil sanging pira-pira sunah utawi dawa iku sakitan gugur mimbak dinusahi sanging sebagian pira-pira naskah matan.
Pokoknya sama dengan yang diterangkan kemarin-kemarin, yaitu tayamum 1 digunakan untuk sholat fardu 1 ya. Garik niate, ketika niate ku fardu maka dia bisa melakukan fardu 1 dan sunnah banyak, dan selainnya fardu dan sunnah. Ketika niatnya sunnah maka dia hanya bisa melakukan sunnah dan selain sunnah, tapi tidak bisa melakukan fardu. Ketika dia niat tidak sunnah tidak fardu, seperti qiraatul Qur'anil junub terus dan lain sebagainya, itu tidak bisa untuk dilakukan sunnah dan fardu. Wallahu alam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.